Wah, ya wis lali nek kon baleni kok ya. Ature oke banget e, Bagong. Nun. Kowe padha karo kenyek karo Yai Prabu Ndorowati. Kowe nyesek karo Yai Prabu Ndorowati. Kowe nyias dadane Yai Prabu Ndorowati. Kowe ngino, mbok anggap Yai Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh. Ingkang bakal nyuwun petuk jawus nang jimat lemu. Ya apa ora? Ya apa ora? Lho, Yai Prabu Ndorowati iki dudu mungsuh. Dudu ya wis ngono kok geger. Wong dudu nek dudu ya syukur. Tegese iki dudu mungsuh nek iso iki kok kudu dititi priksa sadurunge. Kuwi pancen menungso ra tatanan. Nuwun sewu, sampean kersane ajeng pripun? Aku ora trima. Ora trima perkara apa? Kowe ngece karo Prabu Ndorowati. Lho, sing tak ece meneng wae kok sampean wong liya kok geger. Lho, aku kakange wis ngerti ya, Tru. Ah iya. Wis ngerti. Wong sing kulino ndelok wayang ki sedong kabeh. Nek Baladewa ki kakange Kresna kuwi kabeh wis ngerti. Pon dadak domongke, aku kakange. Apa ora ditulis ning surat kelahiran po? Hus. Janoko, kaya wis ora kurang prayoga praptanipun kakang. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya, kembar Nekula Sedewa ndak tampa. Pangestunipun kakang Tampanana. Ya, Nekula Sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan mriye. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung sekeca. Tandhatosaken gugup guragaping manahipun ing rayipun Puntadewa krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanipun pepoyan. Koko Prabu wonten wigatos menapa? Dene rawuh paduka mboten paring cecol ingkang saderengipun kemarang ingkang rayi ngamartapun Darma Kusuma. Nedya nganglungaken jangga niringaken Karna. Mas Kuti Sabdo Tomo Paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu Ndorowati Yayi, pale-pale menopo ingin sepisan semanipun ngoroko ing Ndorowati tetinju datang ke harjanipun kadang-kadang kulo poro Pandowo syukur mangayu bagyo dini poro Pandowo tansah pinayungan ke harjani ngibang moho noso dini dungkap ongko kali semanipun ngoroko ing Ndorowati pale-pale menopo estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahanipun ing ngraka ing Ndorowati Yayi Prabu Puntadewa kadang kula ing amarta Yayi Prabu Darma Kusuma Handra ingkang Puspita Rum Kasiring Samirana mri Om Sekar Kadu Saestuan datosaken kagiyat sutani manipun ingkang rayi ngamarta. Krana rawuh paduka paring dawuh bilih badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa mongko ngemuti. Bilih para Pandhawa menika kula nuwun sewu bebasanipun
ngendika sekelimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu. Paduka Surya pepajaring para Pandhawa teka dinten sak mangke paduka paring dawuh badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa, Dukoko Prabu, jimat sembar kula. Wonten maridamel menapa dene mekaten miyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu keparenga mbabaron ingkang sejati dhateng ingkang rayipun Darma Kusuma. Yayi. Malem-malem menapa? Estunipun sampun wonten tigang candra etang kelengganing dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados ketaman welak ing Jawata. Negari Ndorowati kados ketaman pegebluk. Kata para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloyo. Mongko sampun boten kirang-kirang kula kula budi daya ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandering katinggalaken gagar wigar tanantuk karya. Mongso kula ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka sare narite sesemek ron raja mala abebantal boto sarembak nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna bilih negari Ndorowati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ngraka ing Ndorowati. Yai Prabu Darma Kusuma nuwun sewu yai boten marabar pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan boten nanging sangat boten nginten wanci enjing Yai Kresna sampun kepareng rawuh wonten negari Manduro sarwi atawang tawang waspa sareng kula dangu menapa tapi gatosipun Kresna dene sowan dhateng negari Manduro niatipun badhe nganti dhateng raka ing Manduro supados dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Ndorowati ing kunjuk paduka Yai Samyaji sangat boten nginten bilih negari Ndorowati ketaman pegebluk ingkang madal sairing usada. Monggo sampun mboten kirang-kirang Yai prabangeripun budidaya parandiri samudaya ingkang katindhaken mboten pikantuk kepadhang. Yayi ngemuti sampun marambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa nampi ribet Yai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken. Pendhak-pendhak Pandhawa nampi bebendu Yai Prabu Kresna ingkang saged mudhari lelampahanipun para Pandhawa. Milantawisipun Ndorowati lan Ngawarta menika sampun kalih kali ing atunggal. Tiganipun ngemor menika Manduro. Mila terus sanget panyuwunipun ngraka ing Manduro. Yai Prabu keparenga suka sabyantu dhateng bot repotipun kadang kula ing Ndorowati ayi. Koko Prabu ngemuti bilih Pandhawa menika mboten namung kula piyambak nanging klebet Werkudara Janaka lan kembar. Menika uga piranganipun para Pandhawa. Menawi dipun keparengaken kula badhe tetarosan langkung miyen kalian kadang-kadang kula sekawan cacahipun menika langkung prayogi yai Werkudara barep kakang kuwi piye monggo penemune Syadi babakan pengendikaning Koko Prabu Ndorowati yen panjen Pandhawa dadi sarana waluyaning projeng Ndorowati najan Werkudara mbok dawuh munggah gunung medun jurang aku ora bakal wegah waton dadi sarana padhang lakoning Kresna kakangku. Semantun ugi kula Koko Prabu nadyan bebasan manjing tumangan kula mboten badhe selak waton dados sarana waluyanipun negari Ndorowati. Koko Prabu nadyan kula kadawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi waton dados sarana waluyanipun negari Ndorowati. Ih semantun ugi nadyan kula kadawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak wonten dados sarana waluyanipun Praja Ndorowati. Koko Prabu ngamarta Koko Prabu mesti kemawon paduka Kanjeng Koko Prabu midhanget kesaganipun para kadang ing mekaten Koko Prabu daya-daya kula atur paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken dening Puntadewa sak kadang kadian supados dados sarana waluyanipun Praja Ndorowati Koko Prabu. Yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten kesaganipun para kadang ing mekaten ingkang raka badhe ambabaraken menggah menapa teng kedhakan tindakan dening para Pandhawa estunipun Pandhawa mboten perlu nilar dhateng negari Ngamarta krana sasmitaning Jawata ing sampun kula tampi bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya negari Ndorowati saged wangsul padhang kados wingi uni
menawi Paduka Yai Prabu maring akan ngampil nggih menika saka negari Ngamarta ing minastan pustaka Jamus kelima sada. Badhe kula boyong dhateng negari Ndorowati kinarya tumbal wadaling praja Ndorowati Yai Prabu Ngamarta. Ratune Ratu Tama Padhepati Linuwe Pranayaka Tiasraharjo Anagare becik-becik Parandene tandati taliasing kala bendu malah bangkit makinan dotro rupi tukang reribati Dening pasang anak gunung garing Ngamarta nalika semantan sami jangan takkan pengantinan pun noto yang Ngamarta miwah noto yang Ndorowati tuhu nalin dureng yang wicaksono wasis dupi midangan sabdani pun ngeloko yang Ndorowati sak nalika kendel noto yang Ngamarta datan mubah datan musik ngelenggai kanyur pun yang kewardu kanyur jarumnya ganteng wardu jarumnya kecongin aku durung abang itu durung manding dasarin bertolong kasaru geger jobo yang ngarso tangping kuriko si bahan bonamu apa tuh yang dati tarunani kurang macan rukur kakek gajah medun suka mandilan kejawi namu utusan saking karangka dembel utusanipun kilurah Semar Bodronoyo nenggih putra kinasih karangka dembel kilurah Petruk Kantong Bolong Miwah kilurah Bagong Nyerpepeh Nyerpepeh Pindo Soto Metarang Anak Karyo Cingak Kang Samyo Mulat datusakan kaget noto Ngamarta Prabu Darma Kusumo. Oh,
sato sinong mati sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana Bali lumut tambra kamgeng Habito dedenceng denjengan Koko Rabu Dereng ngantos purnanggen kula nampi sabdo pangandika paduka menika kadidene sowanipun panakawan Petruk ingkang sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu Yayi najan dipun menapak-menapakna Petruk menika tasih abdi paduka piyambak mbok menawi Petruk wonten wigatos sowan wonten negari Ngamarta keparengane bali dateng sowanipun Petruk kantong bolong Yayi Samyaji Koko Prabu pinarak lenggah sekeco kula dianggangu dateng sowanipun panakawan Petruk iya kula semanggaken panakawan padha harjo sak praptamo ning Projeng Ngamarta panakawan Petruk nunamit pasang Kalimantabe tinebina ing ladune dumawaing nawang tuwang sinuwun tinempatna ing tulak manu menawi wonten lepat atur kula diagung pangang sami wilujeng sowan kula nir ing sambi kula keparang kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sandhap wada paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngamarta panakawan Petruk ndak tampa ora liwat pangestu ning Suntampanana kula pundhinga jimat paripin dayana ning kasantosan karo sapa Petruk nggih kali adhi kula Bagong panakawan Bagong padha rajo sak praptamu tansah pinayongan ing kawidadan ning sambi kala keparenga kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sinuwun iya Bagong ndak tampa ora liwat pangestu Kutampanana kula pundhinga jimat paribe lan nyuwun pangapunten ingkang kathah iya Bagong gandheng menika Bapak Bupati sampun rawuh kalau mau Bapak Panitia paring dawuh menawi Bapak Bupati rawuh supados menika dipun candhet sekedhap rumiyin kagem peresmian kantor desa Sukamaju mengkono Bagong nggih mila wekdal sak cekapipun kula pasrahaken dhateng para bapak-bapak panitia nek wonten lepat dipun atur kula diagung pangaksami nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah iya Bagong kaya ora dadi ngopo sumangga panakawan Petruk apa to kang dadi wigatine dene jeneng sira diutus dene wong atuamu Kakang Semar Badranaya menika ngaten sinuwun estunipun sampun wonten setunggal condro niki bapak niku kaya wong loro ning ora loro bapak niku kaya masuk angin ning ora masuk angin ning boten purun dahar boten purun ngunjuk mung begogok enten ngajeng griya penyawange bapak niku kaya wong kelangan pengangen-angen kaya wong kelangan rasa mula penyawange niku namung suwung lah kula terus kula wanek-wanekke kali garing kali Bagong nyedaki karo bapak Pak jane ene ngopo to
sing jeneng wong tuwa iki nek wis sepuh kuwi uripe ditanggung karo anak. Beda mbiyen jaman aku karo Gareng karo Bagong jek bocah. Mbok dulang, mbok tuntun, mbok warai apa-apa, anak dadi tanggungane wong tuwa. Ning saiki gandeng anak wis padha gumregah, anak wis padha mentas, anak duwe tanggung jawab nanggung karo uripe wong tuwa. Ha bareng ngoten bapak niku terus krekel-krekel kersa ngendika. Ngendikane bapak ngenten iki, kula tak nirokke omongane bapak sampun dinten kula menika ngoko kalih panjenengan, ning kula mung nirok omongane bapak mengko ndak ana undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta sudaning titipan kuwi piye? Contonipun ngeten. Anan kidul dusun ini ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Mengke tekan lor desa ana ula gedene pitung glugu, kabar karo kasunyatan niku wis ora padha niku jaman sak mangke menika kulino. Mula sampun dinten kula menika gedhek-gedheke kabar nambah-nambahi pengedikane bapak, mula kula arep matur apa anane. Iya pono kawan Petruk matur ngeten. Truk aku ki ora lara. Aku ki ora nandang duwe rasa apa-apa. Ning aku mikir gandeng uripku ning donya kuwi dipatah utawa diwajibke dadi pamomong. Mongko momong para satriya-satriya ngateken ati suci pepayung budi rahayu kaya ta Pandhawa. Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta kuwi aku ya melu Bebadra, aku ya melu Budidaya. Dadi nek Ngamarta ana apa-apa, nek Ngamarta kuwi lelakone kurang becik, lelakone kurang prayoga, kuwi aku melu dilubutke. Sing luputke aku dudu sapa-sapa? Ning dewa. Mergo aku dadi pamomong kuwi sing dawuh para Jawata utawa para dewa. Luangke. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Kahanan negara Ngamarta kuwi saiki beda karo kaya biyen. Biyen negara Ngamarta kuwi negara sing adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ayom ayom tentrem kaulane padha sayu rukun urip tembayatan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ning Ngamarta saiki beda kaya biyen. Ngamarta saiki nuwun sewu wong-wongane padha nilar tata krama ninggal unggah-ungguh malah kala mangsa sok ana ingkang tegel karo sedulure tegel karo kancane ming perkara bab sing ora sepiro nganti dadi regejegan nganti dadi padha bentak sirah wekasan akeh sing ora rukun. Ngoten niku. Lah, kanan sing kaya ngene iki nek tak nengke, kuwi ngibarate Ngamarta kuwi mingkari sak siliring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Ngamarta bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aja nganti Ngamarta kuwi negara kuwi rubuh mergo olahe kawula ingkang padha gugu karepe dhewe, mula aku duwe niat mbangun pura Kencana. Kula kaget, Bagong ya kaget, Gareng ya kaget. Semar niku mung batur, Semar niku mung sek wong sekeng, Semar niku nun sewu wong ra duwe ming kawula. Kok arep mbangun pura Kencana? Terus kula nuwun prisa dhateng bapak. Janjane pura Kencana iki karepe bapak pripun? Wong bapak niku nuwun sewu piyai nuwun sewu lho Pak, ora ngece piyai ora duwe kok arep mbangun pura Kencana. Kowe aja kleru. Aku mbangun pura Kencana kuwi ora mbangun papan sing magrung-magrung. Sing dumadi saka Kencana mutiara jamrut hergeni mas kuwi ora. Ning pura Kencana kuwi pap utawa sane paning tembung. Kencana kuwi apik, pura kuwi papan. Aku pengin bangun papan negara Ngamarta kuwi papan sing becik, papan sing apik, papan sing tentrem, papan sing rukun. Kawulane padha tembayatan sayuk rukun tetunggalan manunggal. Ora bedak-bedakke werna kulit, ora bedak-bedakke tata basa. Ning manunggal tetunggalan manunggal ana negara Ngamarta. Mula aku pengin bangun pura Kencana. Embane uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi padha urip ana ing pura Kencana, papan sing indah, papan sing tentrem, papan sing rukun. Ngoten niku. Terus kula matur ngersane bapak. Lah terus kersane bapak pripun? Sarate pripun? Sranane apa? Truk kowe sowanane ning negara Ngamarta. Aku njaluk Pandhawa 5 diaturi rawuh mrene sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Mergo ngene ya, Truk. Ana tetembungan manunggaling kawula lan Gusti kuwi nek digelejah utawa diunceki
manunggaling pengarep sing lenggahane ing dhuwur karo para kawula. Nek tetunggalan manunggal dadi siji, kuwi negara bakali apik, negara bakali becik. Ning kosok balen, nek sing ana ing dhuwur ora tau nyawang isor, sing isor polahe nganti gedabikan ewa dene ora tau disawang karo sing dhuwur, kuwi negara bakali rusak. Mergo kawula wis ora percaya karo pengarepe, pengarepe ora gatekke uripe para kawula lan niku. Mula sowan kula menika namung diutus dening Bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi mustaka Jamus Klima Sada supados sak mangke gayuhanipun Bapak anggenipun bakke mbangun pura kencana menika saged kasembadan mekaten menika dados saturipun ing abdipun Petruk Sinuwun. Menawi katampi ngaturaken panuwun, menawi mboten kula nyuwun mahapunten, kula nyuwun dasaripun menapa kok mboten kersa rawuh teng Karang Kadempel jer gegayuhane Bapak niku apik, gegayuhane Bapak niku becik. Mboten. Nek sampeyan kersa monggo dinten menika kula dherekaken gangsal panjenengan Ndoro Werkudara, Ndoro Janaka, Ndoro Nukula Sedewa rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Ning nek mboten dasare apa, alasane apa kula ajeng midhangetaken ingkang tetela. Mboten matur kula menawi wonten lepat nyuwun pangaksami. Iya Petruk nggih. Gandheng pustaka Jamus Klima Sada kuwi darbe ing Pandhawa 5 nggih. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik Petruk. Oh monggo menika langkung sae. Tinimbane sampeyan nika mutusi piyambak, monggo ngono salah sawijining rayi panjenengan sing ora sarujuk menika dadine ya ora apik. Mula kudu dirembek kanthi sae. Werkudara, opo? Piye Dimas miturut penemuning si Adi gegayuhaning Kakang Semar? Wah, Petruk, dalem yen aku sarujuk, bapakmu ngene bakal mbangun pura kencana. Yen perlu probio aja metu saka bapakmu, yen butuhke probio mengko aku sing bakal maringi. Jadi pati mbok tahu bandane ora apa-apa, waton kasembadan penjangane bapak. Estu, Den? Yo, tenan. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Ponongan Petruk aku go bakal sarujuk. Ponongan Petruk aku yo sarujuk, ponongan Petruk. Aku sarujuk banget kalawan penemune bapakmu. Pun Pandhawa gangsal sampun, Pandhawa sekawan sampun paring dawuh sarujuk sedayanipun. Samenika gumantung sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kersa menapa mboten mergi ingkang dados nalindra menika panjenengan sing nemtokke ya panjenengan. Mula kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Ponokawan Petruk, wonten dawuh. Bingung rasane atiku Petruk. Lho, sebabe mergo sadurunge kula sowan mau, nggih. Koko Prabu Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna uga mbutuhake pustaka Jamus Klima Sada. Lho. Sinuwun Kresna? Iya, Petruk. Wigatose Ndarawati ke Taman Pegebluk akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan. Mula kang sangka kuwi Koko Prabu paring dawuh bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus menyang Jimat Klima Sada. Petruk, mongko rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbang kowe. Mula kowe ngalaoh sakwise Koko Prabu Ndarawati nggunakake pustaka Jamus Klima Sada, mengko aku bakal sowan sak Pandhawa ning Karang Kadempel. Mangkir miyen. Sing dikersake bapak niku sakniki tur pustaka Jamus Klima Sada kok ajeng dinggo tumbal niku nuwun sewu. Sing jeneng go tumbal niku mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora bakal bali meneh. Adan. Lah lek kula ngenteni terus pirang dina, pirang sasi, pirang taun. Selak bapak ora klakon bangun pura kencana, panjenengan ora rawuh-rawuh teng Karang Kadempel. Kula diseneni bapak. Petruk, kowe ngalao. Nek perkara ngalah kula gelem ngalah wong kula niku jejere kawula. Nek ditanding karo Priyagung, Priyagung ngenten iki kula kalah derajat, kula kalah pangkat. Wis saempre nek wong cilik niku pendak-pendak mingkon ngalah, mawon niku saempre. Adan. Ning kula nuwun sewu, panjenengan kudu ngatosaken lelabuhane bapak. Bapak niku kawula cilik, ning kisane Pandhawa sampeyan mukti teng negara Ngamarta niku ya mergo saka bapak. Napa sampeyan ora mesahi karo bapak? Bapak niku sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil ketutke para Pandhawa dadi abdining para Pandhawa. Wit biyen tekan saiki ra tau njaluk undangan bayar blas. Ayo. Ning ewas semono bapak
Sate pustaka jamus kelima sada kok panjenengan malah ngalahke bapak kula nuwun sewu. Srawunge Pandhawa karo Sinuwun Darawati, srawunge Pandhawa karo bapak niku dhisik srawunge Pandhawa karo bapak. Sampeyan dereng tepung karo Sinuwun Darawati wis tepung karo bapak, wis digula mentah karo bapak. Kula mboten ngetok-ngetokke lho, kula mboten ngetok-ngetok kula dimuling karo bapak, truk ora sah ngetok-ngetokke sing werna-werna. Lelabuhanku ora sah tok kandhake, mergo aku kuwi duwe pedoman. Nek tanganku tengen ngulungke, tanganku kiwa aja weruh. Nek tanganku kiwa ngulungke, tanganku tengen aja ngeruh. Niku wong bebantu sing tanpa pamrih, ora duwe pamrih napa-napa niku salukane kaya ngoten niku. Niku pun dilakoni karo bapak. Mun nek sampean nganti nyingkirke bapak, lah nuwun sewu. Ayo wis, seprene-seprene kula labuh karo sampean wis ora ana gunane. Tinimbangane ora ana gunane kula labuh karo sampean wiwit dina niki kula nyuwun tapak asta kula medal saking Panakawan Ngamarta. Pun ngonten mawon. Lah diwas tak labuh sono sampeyan sampean ora iso ngerteni labane bapak gunane napa kula klesotan teng arep sampean. Ana ngapa ya, Tru? Iki lho, Gong. Piye? Awak dhewe dikalahke karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati mrene butuh ngapa? Nyulun pustaka jamus kelima sada. Arep go ngapa? Arep go tumbal. Terus Sinuwun Puntadewa sajake kok abot Sinuwun Darawati. Mundur. Oh iya. Arep ngapa? Mundur. Nek ra sing ngomong aku kowe kurang vokal. Oh iya. Nek ra sing ngomong aku wis ora rampung. Lha nuwun sewu Sinuwun. Panakawan Bagong kowe arep matur apa? Gandeng Petruk niku nuwun sewu, kata-katane mboten jelas. Mbok menawa sampeyan iso nampa napa sing dadi aturi Panakawan Bagong. Setunggal. Kula mengajeng takon saniki perkarane sepele mawon. Nuwun sewu lho, sampeyan niku Sinuwun Kresna karo bapak abot ndi? Pun ngonten mawon. Nek abot Sinuwun Darawati monggo pustaka jamus jimat lima sada mang paringke Sinuwun Darawati. Ning nuwun sewu lho. Pustaka jamus jimat lima sada menika mboten kek ming pusaka lumrah. Ning niku panggesanganing para Pandhawa. Pandhawa nek kelangan pustaka jamus lima sada niku ora duwe kekuatan. Wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cintrakane Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Paham? Iya, Pak Bagong. Nggih. Sing angka loro saniki nek pusaka kok menggo tumbal. Niku tegese tumbal niku nek cara piyayi ngertos niku meng dipendhem. Nek pusaka dipendhem niku mboten ajeng bali melet teng praja Ngamarta. Bener omongane Petruk. Tur malih saniki kula nuwun sewu. Sinuwun Darawati niku kok negarane ketaman pegebluk. Nek dinalar ora ketemu nalar lho Sinuwun. Sebabe apa? Sebabe Sinuwun Darawati niku jejuluke Prabu Sri Bathara. Sing nganggo jeneng Sri Bathara niku sak donya mung ana loro. Siji Sri Bathara Rama Wijaya, loro Sri Bathara Kresna. Apa? Apa to? Kualik. Hah? Kualik. Apa to sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Mergo niki menungsa, nuwun sewu nggih Sinuwun. Iya ora apa-apa. Niki menungsa sing ketitisan dewa. Sapa sing nitis teng awake Prabu Kresna? Mula-mula Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Dewa king tukang nentremke jagat. Dewa sing tukang ngandum katentreman, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Saniki ngaten. Sampeyan niku ratu nuwun sewu. Nuwun sewu lho kula mboten ngandani ning kula ming menapa supaya sampeyan niku luwe teliti nyawang kahanan. Iya. Sing jeneng pegeblok ngaten niku tiba teng donya niku dadi peringatane sing gawe urip kagem titahe sing ra gelem manembah. Ngaten. Ana wewengkon sing pancen tumindake ala, tumindake jahat, masyarakate ora gelem manembah, sing diparani mung papan-papan maksiat. Niku karo sing gawe urip mesti tibane napa-napa teng riku sing marahi uripe rekoso blek. Terus do keteleran mudar. Iya. Niku pegeblok. Terus saniki kula takon, ngestina niku sing dadi ratu sapa? Prabu Duryudana niku ratu jahat, ratu angkara murka. Ora ketaman pegeblok. Ratu Wirata, ratune lumrah, ora ketaman pegeblok.
terus saiki Ndarawati negara sing ditunggoni dewa kok ketaman pegebluk. Niku nek cara sak niki lek ngomongke mohon dicek dulu. Aja kesusu, nek kesusu sampean mengke kelangan pustaka James Lima Sata malah ngrekoso. Ngoten lho. Kula antri menggale. Sinuwun Prabu Ndarawati menika titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Nek nganti sampean langlung-langlung bab pusaka Cilaka, terus saniki bapak. Bapak nyuwun pusaka niku ora kok uwal saka Pandhawa. Pandhawa diatri rawuh teng Karang Kadempel lima cacahe, tegese pusaka ora pisah karo sampean. Niku aman-aman mawon. Nek pusaka pisah karo sampean niku nyilakani. Nuwun sewu lho, Den. Kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saniki sedulur niku iso dadi mungsuh, kanca iso dadi satru. Ning nuwun sewu lho. Arepa niki bendina teng mriki, ning sapa ngerti atine Kresna? Nuwun sewu lho niki. Nek duwe niat ala, mergo sing jeneng ketitisana dewa kae isih kedunungan kulit daging. Kedunungan kulit daging niku iso kedunungan ino lali salah hapes lan mati. Saapik-apike wong mesti tau tate tumindak Allah. Saala alaning wong mesti kata betan ati sing suci. Niku lho. Oh, sampean ora paham. Ratu Lenggasine waka kok arep dapusi wong kok penak wae. Ana cara kula diteliti. Utusan Ndara Werkudara rawuh teng Ndarawati. Ndarawati ana pegebluk apa ora? Nek ora sampean kelangan pusaka wis bajut meneke karo Prabu Kresna. Nek nek ketaman pegebluk, monggo dibantu. Jerurip ning alam padang menika saling bantu, bantu. Ngoten. Ngoten mawon atur kula. Ewadene kula matur menika wonten sing kira-kira ora trima. Ora trima dengan kata-kata kula. Kula mboten wedi karo sapa-sapa. Patokan kula mung siji. Kula niku bener. Nek kula bener aja kok menungso dewa medun wae kula ora wedi. Mula kagem ing sami ga wonten ing kedaton negari Ngamarta mriki saklianipun para Pandhawa kinten-kinten nek ana sing ora trima silakan saya kasih waktu berbicara langsung karo Bagong legane atiku. Jajamun tablur kena tabuko yaya sinipik Petro kocak mundarandir om tumecek patoning latrine tro kocak mundarandir hidupnya mangolon coko wadana rombaranang kaya kembang borawari ing ong ong walah dalah parus maning jajalan sukertaning bawana iblis lanat walah dalah ngatasi derajat ing batur getibal pungkawula lah kok gunemane ngrewetek kaya bethek semono bapak tegalan ndrewi kaya grojokan menungso ora ngilu karo ditoki eh Bagong Bagong. Tru, gentenan tru. Lho. Gentenan piye? Kowe sing dicelukno kok, wah iki rada garak iki. Aku rada teratapan ya, Bagong. Bagong. Masir-sir atiku. Wis wani, jarene ismuni bener wani kok. Kowe iki bener, tumrap aku bener asa wedi karo sapa-sapa. Mun nek ono nesu, nesu ya kadhe genti nesu. Awak dhewe mung kawula e. Kawula ya aja rumangsa terus aja mung gelem didak-idak karo wong kaya ngono kuwi. Ayo jamangi. Engko nek perang, nek perang ditandangi wong loro. Nek ade kalah, kalah ya mulih njupuk dit. Hus. Kaya main wae truk padha kira. Wonten dawa. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku sapa? Oh, lah iki perlu periksa iki. Arawake dhewe kok lali. Sampeyan Prabu Baladewa, sapa-sapa wis ngerti sampeyan Prabu Baladewa. Kowe matur nang arepe sapa? Sinuwun Prabu Punta Dewa. Aturmu piye? Lho. Wah, ya wis lali nek kon baleni kok ya. Ature oke banget e, Bagong. Nun. Kowe padha karo kenyek karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngisi karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe nyas dadane Yai Prabu Ndarawati.
Kowe ngino, mbok anggep Prabu Durawati iki panjalmaning mungsa. Ingkang bakal nyuwun pusaka jawus nang jimat mungsa. Ya apa ora? Ya apa ora? Lho, ya Prabu Durawati iki dudu mungsa. Dudu ya wis ngono kok geger. Wong dudu nek dudu ya syukur. Tegese iki dudu mungsa nek iya iki kok kudu dititip priksa sadurunge. Kuwi pancen menungsa ora tatanan. Nuwun sewu, sampean kersane ajeng pripun? Aku ora trima. Ora trima perkara apa? Kowe ngejek karo Prabu Durawati. Lho, sing tak ecek meneng wae kok sampean wong liya kok geger. Lho, aku kakangne wis ngerti ya, Truk. Ha iya. Wis ngerti. Wong sing kulino ndelok wayang ki sedong kabeh. Nek Baladewa ki kakangne Kresna kuwi kabeh wis ngerti. Kok dadak domongke, aku kakangne. Apa ora ditulis ning surat kelahiran apa? Hus. Kowe iya apa? Ora omong apa-apa tenane. Saiki ngene, kowe bali yo. Nun, bali. Bali piye? Bali kandha karo bapakmu. Ora usah dadak bangun pura kencana. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Semar ki wong mlarat. Semar ki meng kawula. Kok arep bangun pura kencana ki bapakmu ki gablek apa? Bu, anak iki tak waneni tenan iki. Nek ngunek-unekke bagonge ora masalah, wis ngunek-unekke bapak. Bapak iki sing marahi aku ana ning alam padang iki bapak e wong tuwa iki tangan tengene Gusti Allah e. Kok dunek-unekke bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong larat, kowe mbok ngelingi bol. Wo. Bol piye jenengmu sapa? Bol Dewa dundang bol kok ora gelem. Nek ora gelem dundang bol ganti jeneng. Wong weh ora ngono kuwi kok. Amin ya mas, tak waneni. Nek wedi minggat to kono. Lah aku ora ngelik karo kowe kok. Oh, cerewet bae kene wis deg-degan malah cerewet bae. Sermu piye? Karepmu arep ngopo? Kowe ngunek-unekke bapak. Walah, Ndara Baladewa, Baladewa. Tak omongi ya, Mas. Tak omongi aja sok semangkean duwe derajat pangkat, aja sok semangkean duwe bondo donya. Arepa kowe karo aku kaya ngene iki rupaku elek. Kowe kaya ngono kuwi nganggo sandangan sarwa ting glebyar. Kowe nganggo derajat pangkat dhuwur. Neng di mata Tuhan kita itu sama. Sing jeneng derajat pangkat ki meng sampiran, bondo donya ki meng titipan ora mbok gawa modal kok tak pamerke. Hah? Tur kowe linga, kowe kok sia-sia karo kawula ngene iki? Kowe kok sia-sia karo masyarakat cilik kaya aku ngene iki? Kowe ora sadar kowe ya, kowe mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu neng Mandura ta. Aku dadi kok saiki karo aku kok. Wah, wis wong enak mendem derajat kaya ngono kuwi. Mbok tiru-tiru karo wong sing duwe derajat, wong sing duwe pangkat, sing tresna karo para kawula. Derajat pangkate ajek, Bos. Kok kowe kok karo Bagong kok kaya ngono, ndekno mbiyen kok jaman arep nyalon kae. Bagong, kowe dadi tim suksesku ya. Sok kene iki tak deki toilet. Seprene aku isih nang kali tak kandhani. Toilet ora wujud. Ngapa kaya ngono kuwi? Saya tak takon. Niatmu pripun? Munae kaya ngono karo aku. Kaya ndoro bapakmu. Bapak ngono apa? Kon murungke nggone bangun pura kencana. Ora iso niate bapak. Yen ora gelem bapakmu wani karo aku, ora mung bapak sing wani karo kowe. Iki we ngrampungi nek pemungsa kowe. Gong-gong aku tak lunga sik ya. Jiri. Wedi. Ndek no mau ngubu-bubupi. Aku arep golek rokok. Engko wujud nggon aku. Moh, wujudmu separo-separo kok mian. Karena ming turane. Wis ya meneng wae, nang kono wae. Karepmu piye? Lho, yang ngono wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Hah? Sing tak wedeni apamu? Wong kowe iki ya ming kasana kuwi ya ming candesa. Ha ya. Kowe sadurunge dadi ratu ki mbiyen kowe dititipke nang Widara Kandang. Bimong karo Demang Sagopa, kowe iki ya mikul garu, mikul luku. Tak omongi. Kowe ya sapa sawah, bareng saiki entuk derajat pangkat kok Bagong, Semar Mila karo Gicoke. Menungsa kere, menungsa gedibal. Walah, Baladewa, Baladewa. Kok kaya ngono to kelakuanmu? Hah? Kowe ngece dume aku ki ming kawula cilik, ha. Kowe ngece dume aku ming masyarakat rendah, masyarakat bawah, ha. Hah? Muni ya weh? Saya tak takut karo kowe. Kowe ngunek ke Semar wong kere iki ngerti Semar iki sapa? Semar iki dewa, Bol.
Semar ki dewa, kae kakangne Bathara Guru. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Semar ki nek gelem nang kayangan ora mung guru, dosen kae tak kandhani. Sandure guru kae. Hah? Neng Semaremoh kamukten kayangan, Semaremoh kamukten Bandadonya kayangan. Trima medhun neng jagat dadi kawula cilik kaya ngene iki. Wis diantepi. Aku kowe kok lagi dadi ratu sedira kok glelengmu ra jamak-jamak. Aku nek gelem nglumpukke kawula tak sengget glejak saka kursi kowe. Akon iye. Aja sok ngayake kawula. Alah dene mandura nganggo demokrasi dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Dipikir kowe yang ngono kowe. Dadi aku kudu ngayomi karo wong-wong kaya aku iki. Ora kok ngasake kaprawiranmu. Mintonaken dewi kramaniro kang bumi teraneng asto ongon kang bumi teraneng asto aneng asto ong opo rabu lelampan meniko kados pundi yai menika kala wau menawi kula glejah kok Prabu Mandura menika muja dhateng mubal babaling karepson wekasan tilaring tata krami tilaring watek kanalendran semanten ugi Bagong Bagong drajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan teka wantun dhateng kok Prabu Mandura kalih-kalihipun pancen sampun andhang kalepatan lajeng keparengipun maduka Kanjeng Koko Prabu kula ing badhe misah ing sami regejegan kirang ana kula nyuwun pamit nututi dateng pelajaripun Koko Prabu Mandura wiwapono kawan Bagong punapa dene Petruk Koko Prabu sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu saya Kudoro yeah. Bingung rasaning pun kakang kudu marang sopo pustaka jamus klimo soto ndak paring ake miturut nyayi orang kudoro yeah. Haura iso matur kabe-kabe podo abote nah yang aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku seranane piye Dimas supaya aja nganti kleru
sabubaring pasewakan iki kowe munggah ning sanggar pelanggatan manembah marang ersaning Gusti. Soha ngucap asmaning Gusti marang Mbah makaping-kaping supaya entuk pepadhang saka sing gawe urip bakal marang sapa. Pustaka Jamus Klima Sada mbok paringake. Dimas kadangipun ngakang kaya mengkono. Ya. Ya ta yen pancen kaya mengkono pun ngakang mung kari manut. Arjuna wonten maring adau. Bubarna kang padha sibengsun kundur ngedaton. Wono menyun pamit madal pasilan. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Dimas kadangipun ngakang Yayi Pamadya. Purna gatining pananggilan. Sarta sukun kedaton jeruk cangking gambaran kunjara pinapit gambaran gading kadirakan sanggaring perumban cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sambil ngambil pacaran ke Prabun kalau tinggal saking mandro tindak nyosri noroto lamun katinon saking mandro wakati ngambalabak candra nih